duit. Ya, Gong. Mbah. Lho. Kok muni mbah? Wedi suwe-suwe aku. Ngono aku dikatut-katutke. Ora sembotole muni siap mau, Gong. Oh iya wis, nggedeng, heeh. Bener kowe, canom karo catuwa ki ora iso dipisahke. Asli niku pun genah. Kula niku wis kulino. Kula niku entuk enom ya gelem. Entuk tuwa ya mlaku. Niku dadi loro-loro ning atunggan niku ora iso dipisahke. Pokoke endi sing kecandak. Ha tau kok kula niku golek wong tuwa, entuke cah enom ya jalan. Maksudnya piye kuwi? Antarane wong enom wong tuwa lho, Tru. Ora iso dipisahke. Iya. Wah, kowe kira pengalaman apa duwe wong tuwa kudu entuk tuwa? Ora mesti. Ngono lho. Lumayan entuk enom. Ah iya.